Ya wis lah, sabar. Gak popo, guys. Kan oleh pahala ning gone akhirat dosamu, dosaku mbok pek engko. Beruntung aku. Gak popo lah, hujat aku sama Mas Hadi nanti dosanya biar mengalir ke kalian. Aku malah suka. Iso cangkeman kabeh. Mangan wae rame tunggu tangan. Diet. Wetenge wis. Kan ini jajanan enggak apa lo lemper doang kok. Halah Mas, wis mangan lemper terus risoles terus apa ndek wong puding. Lagi loro ya guys ya. Ngono ae gawe story ning Instagram kapan aku balik ngene. Gombal. Gombal, gombal. Gak sah gawe story koyo ngono. Kapan badanku kembali seperti ini? Loci aku yang mangan terus yo. Orang balik-balik. Lah aku yo gak mangan sego yo. Percuma ra mangan sego, lah aku opo sing lemper teko ketan podo ae. Ya Allah nasi kuningnya ra kepangan piye iki? Ya to. Yes, buat developers king mulo deloan. Terus wis ngresula ning Instagram. Ya. Apa kuwi? Nasi kuning ini lauknya nasi kuning. Lemper apa duduk sego? Duduk guys, ketan. Duduk ketan no. Ya. Ketan ya kanca di sego. Wis tontonno Mas Adi wae. Wis Mas Adi itu selalu benar. Kalian enggak boleh mencari kebenaran. Padi anu padlite jare kepakake tak kene. Napa neh? Mas Hadi. Napa Adi? Mak. Anu wis ya aku wis bakal medhit. Wala. Eh. Kae sawang. Kene lagi buka, Mak. Heeh, kepane di. Mama. Iya iya ketane. Awakno nek mulai. Di slap nek zaman lain. Slap no sasak. Eh sing jalak ora aku lo pidia lo. Ya. Nganu HP mu di sana sepone. Netizen aja yang berperasaan memiliki dat tapi datnya enggak only. Lah yo. Gak apa-apa lah. Bojoku semangatmu. Cek. Apa nih ngoma? Cibaran itu apa nih? Nih wala apa orang? Apa sari aku orang? Bu Umen deh nih ngono Bu Umen kok tiba-tiba nanti Anda berkata sesuatu kok lah diujubret di kota Rona Tijen. Terserah mau ngapa-apa aku menengah. Se ditoki. Kok koyo ana suara mobil to, Mas? Kuping. Ya di mana malah mahipan burung ning masjid ora isane. Sopo? Ana tepu ora barbar. Ngono sing masjid mule. Oh, Mak. Beda yo Jakarta karo kene. Nganu, bukane kancah sak jam. Sik kene. Sik kono, Mak. Oh. Lah kuwi njak kok masjid tapi sik buka ae. Kalung lapu. Kalung sapa? Adi mulai kapan, Di? Kowe iki lho diarep-arep buku. Tak durunge bodho, Mak. Lah, pede wis nang pep namo. Adi kamu jo. Mas Adi, Mas wegel melu apa ora? Hah? Wedi deh. Dinde sing numpak Mas. Tapi iso nang ngaterne melo. Nggih. Gampang. Wes Bu, mending ning kono kok nyerwoco. Ning kono ning budi kan. Oh, gak enak lho. Kita oh ini pun nomor mbak ya pemasaran orangnya sih tak set
Apa? Nomornya Mas Warung Mbakku. Gak ngerti. Nomornya Mas Warung Mbakku gak ngerti. Cek, Mas aku tak medun sih ya, ketok ini HP ku iki. Ya siap. Ya wes, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak ya.